Niki wau ning indah. Indah semuanya nggih. Bapak Ibu menika dipun lajengaken nanging punika kawula nuwun sewu dhumateng panjenengan mun dereng mandura bola nyon sewu kabeh panjenengan jedeje panapa belegati tok amung wakil saya dari Pak Ribut ana wong dura ora ndek kene iki ya. Wong dura berarti mek ning nggonku tok ya nduk ya. Tapi aku krungu kok ana sakerah ya. Lah ya. Hah? Lah ya aku krungu ndek kene ana sakera. Lah sakera ngundang aku ya serok mesti jawab, tapi saiki gak iso serok Pak ya. Gak iso serok suarane cek dintekne selama 20 dina iki wis ra tau apa urung aso blas mau budal jam 3 nok tanggung ana larung larung sejaji. Sedekah bumi marino buyar bablas rene. Ngomong ae Pak. Anjen MC iku modal ngomong sing mare iki. Niki dipun lajengaken mboten niki? Oh dilajengaken. Hah? Oh sampai habis, mari ku rollingi mari kita tutup di kono ya. Oke, ada satu yang dari yang pakai biru juga ini ya. Ning Dewi. Sampun. Aku emang ana maca iki Nduk ya. Ya napa? Iki karepe Piyaku Rawati mudeng iki tulisane iso maca aku masih wis tuwek umur swidak iki. Artis karaoke request lagu ali-ali meripat biru karo umpama dari Sumberdem. Artis karaoke. Lah ya maksudnya iki piye kok? Oh, ngenten artis karaoke disumbangkaken ten mriki, ngonten nek ne. Nggih ya? Biasane karaokean terus munggah kene ngono karepe. Ngonten nek ne nggih. Nggih to Pak, ngoten akarepe. Ngonten Pak, leres. Ya napa? Oh, ngoten. Pundi tiyange ten pundi niki? Niki langsung mboten napa-napa Pak. Kula paringi katuran minggah. Monggo langsung mboten napa-napa. Sane sareng kali Mbak Dewi. Nah, ngoten. Mboten napa-napa. Teksih dereng kundur. Niku sing titip ngoten lho Pak. Titip. Titip piye to maksude iki? Titip nyawer. Ngoten. Oh ngono. Titip. Lah tapi wonge kan ra ono iki berarti. Nggih lek ne. Enggak ada. Ini artis karaoke, request lagu ali-ali meripat biru umpama dari Sumberdem. Loh. Ya ya kono kan munggah. Ayo Nduk. Ayo kene bareng-bareng ayo. Wis ta iki dilayani langsung. Iki saking Berdem, biasanya artis karaoke. Ayo dilayani ali-ali juga bisa. Terus meripat biru umpama. Apa ali-ali? Umpama tanjake tak tari. Oh ndak. Meripat biru. Ya ali-ali kita Mbak sing paling anu. Ayo. Bu. Lho ya apa-apa wis ayo. Nggih menika minangkani Bapak nggih minangkani panjenenganipun menika artis karaoke saking Sumberdem ingkang dipun layani menika ali-ali nggih. Nggih. Monggo Pak Ribut. Ali-ali. Digawe model berot bareng-bareng. Ayo Dok. Gawe model berot bareng-bareng. Ali-ali. Lek dereng kundur monggo Mbak yang nggih, monggo sing napa request lagu niki? Hah? Jenengan oh nggih bapake. Semoga Bapak. Bapak mriki jenengan sing dititipi monggo mriki. Nggih, monggo Bapak. Nggih wonten rencange lek jenengan minggah. Monggo. Iki Bu, dipundhut. Dijemput. Ya wani nyene. Monggo Pak, mriki Pak. Mboten napa-napa. Jenengan sing makili. Mboten napa-napa, monggo. Iki artis Sumberdem, aku biyen tau nginep rong bengi.
Ayo wis garap ali-ali. J. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih. Nggih, niki minangka pamundhutane artis karaoke nggih. Ingkang pundi piyantune? Pun kondur. Panjenengan wonten nggih mbaka sareng kali kula. Mboten pantun. Mboten pantun. Kok wedi lek tak cathek ya. Ngekeno aliku pamriye aja lali marang aku najan kula boten melu bisuke ngeling ana lalapaku lamun ambane celaka emane ambang tansah damel juwa niki ambane kancana pamrih tanasa manggia raharja ayan nganti ilang mripate jarene nama kirube to ayan nganti tinggo wong siji misuke wis mung sapa berarti ki sak langkah ya Pak Panja. Soalnya 2 lagu sing pindho umpama kok paringi anu ae. Jaranane. Pilihanku mripat biru pamriye mresya engkang warni yen ton isi atimu besuke merasa